Ayo dulur wedok, Riri ngadeg. Daru
muga-muga Bapak Lurah nggih bakdo gadah damel paring sehat. Amin. Sugih duit dohne karo penyakit. Amin. Ewa 3 dina 3 bengi ya Mbak Rini ya. Lah iya. Tenan ya Pak. Lah ya paring sehat, dohne penyakit, paring sugih duit. Bar nikahe mesti sugih duit nggih. Amin nggih. Lah dalah. Bener maksudnya nggih. Ya, tutup Mbak Rini ya. Banten ke kangen esemu minangkani Ajeng Sari ing wonten ing Hongkong ing tasih mirsani streaming lumantar kadang-kadang mundhur laras matur nuwun Ajeng Sari sedaya kirimanipun. Matur suwun Mbak Ajeng Sari. Ugi masih wonten ing Gemolong Sultan Miasa. Mangke ugi wonten Mbak Dewi Surya Paloh saking Laladan Karang Pandan Karanganyar. Ayo Kang Mas Jegleng, Pade Setro. Duet wong loro. Pera ngombe ese kok ra gelem duet. Nalikane ku petuk sliramu brebes milik rasane kangen atiku pengen mangan radoyan mangan pengen ngombe rasane mandek neng gulu Bagito Wah bagus kembangnya jiwa ragaku ojo gawe bingung rasane ngatiku godhong telo bisa kena kanggo tambah paning terancam rasane jero godhong tangismu guyumu lan esemu rina wengi sing tansah anti-anti tak lali-lali malah saya ngelela tak indani among katon ing netra Lagi arep sinau arep mbok barke lho. Mbah Gito, Dangul Mbah Gito. Setelah sore ayo. Mbah Cino nanti Mbah Cino. Oh lah Mbak Gito nih. Mbah Cino rene. Mbak Gito, mangga Mbak Gito. Ya, ya. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane rai doyan mangan pengen ngombe rasane mandek neng gulu Wah bagus kembangnya jiwa
Sugianto. Lenggah riyen, Pak. Degawi iki nek tak rasa-rasake seniman karo lurah kompak lurah iki Mas Rimin.